Pahlawan Dening Rono. Pahlawan, sliramu dadi dalan kemerdekaan. Tadah awak ora wedi marang kematian. Nyawamu kanggo pondasine kebebasan, kanggo rakyat saking cengkramane penindasan. Pahlawan, awan bengi nantang maut, ngelawan misil-misil kang semrawut. Kabeh lawan koe ajak gelut, rak peduli najan awak podo benjut. Pahlawan, semangatmu koyok geni, ngobong kabeh pasukane kompeni, kanggo jaga lemah kang ditresnani. Indonesia merdeka, Indonesia dihormati. 17 Agustus tahun 45, opo sing diimpike dadi nyoto. Saiki Indonesia wis merdeka, pahlawan perjuanganmu ora sia-sia. Indonesia merdeka, Indonesia merdeka, kabeh mergo perjuanganmu, pahlawanku.